Ora kira yen paprelakon dadi kaya ngene. Duh Gusti. Duh Gusti murbo jagat sak isine muga ngayomi marang aku. Rama. Wonten menapa dene Rama Patih? Ngetinggalaken manah goreh Rama. Ora Nidhi. Ora ana apa-apa Nidhi. Ora ana apa-apa. Rama. Rama mboten perlu dura. Ketingal rengu peningalipun Rama. Tertamtu wonten bab wigatos ingkang sesambetan kalian kula. Kulo sampun sakit angger Rama. Bilih dinten ingkang damel samareng manah kulo sampun dumugi Rama. Nini. Pancen lantip panggrahe tamu Nini. Ingsun dinuta dening ingkang sinuwun. Supaya misahake katresnanmu kelawan si Panji. Kanthi bebanten pejah kula Rama. Iya Nini. Iya. Kanthi bebanten kowe Nini. Ijih cilik. Kowe ndak leliteng. Bebasan tak jujur kaya manuk. Tak dulang kaya bayabang saiki wis ngancik dewasa. Jebul aku kudu tega lan mentala nglunasi nyawamu Nini. Nanging ora. Ora. Aku ora bakal mentolo Nini. Mula kae galu. Sawangen. Ndak cawisake jaran cacah telu ana ing empering kepatian Nini. Kanjeng Rama badhe tindak pundi? Aku bakal ngedohi lelakon kang duraka iki. Ayo, lunga saka kepatian. Lunga saka kepatian najan teko pojoking jagat kang baku kalis saka ing rubeda iki Nini. Mboten. Mboten Rama. Babar pisan sanes menika penyuwun kula ing ngreso panjenengan dalem. Kaluhuranipun Rama Patih ing Cenggala tetela damel sumber mongko keng manah kula Rama. Kula rumaos bejo mulya linairaken dening Rama dening Ibu lan Patih Kudana Warsa. Engkang dipunasihi para kawula lan dipunasihi para panguwasa ing Cenggala. Menawi panjenengan lan kula badhe kendhani dhuweng nata, panjenengan badhe sinebat tinggal gelanggang colong playu. Mucireng daweng noto Rama. Cukup. Cukup Bang Reni. Cukup. Kowe susah. Ora susah mejang marang wong tuwa isih pinter bapakmu timbang kowe. Yektine kautaman kawibawan lan kamulyan iku mung kaya menara gan. Ding. Kang antuk panglembanane wong bodho. Kang ing kono marang tumindak kang nista. Panguwasa. Panguwasa iku mung golek menange dhewe. Panguwasa iku kejem Nini. Nanging panguwasa menika dados sarana mamrih menungsa saged tuwasna ing jagat. Sanes kalian gesanging sato Rama.
Angreni. Sampun Romo, mboten perlu bebantahan. Kula sanes wanita pedaraan, nanging kula putra panjenengan dalem Romo. Kula purun pejah murih kasugenganing Romo tuwin ibu. Murih tentreming negari Jenggala. Monggo Romo, sampun kula seblakaken dodho kula Romo. Kula mboten ajrih nampi pidananing sinuwun. Sepinten sakitipun tiyang pejah Romo, namung kula anggadhahi panyuwunan Romo. Pamundhutmu apa ini? Pamundhutmu apa? Mugi layon kula kakendhangaken ing telengin klepen brantas. Banjur wertine wae apa ini? Supados kakang Mas Panji Asmara bangun saged lali kalian kula. Monggo Rama. Angreni. Pasrah Rama. Angreni. Papuran dosane bapak Angreni. Papuran dosane bapak. Mendung lau. Pinarung swaraning gagak ireng. Ngakak jempling mecah petenging pacar. Muncrating marasuci anggondo wangi. Bantening tresno kang jeneng kerempang woso. Gondarum semerbak wangi ngepeki jagat turoko. Kebarung guyung ngakak lakak lakak. Guyuning para manungsa angkara uru pangwasa. Ngreni. Ngreni. Teko temen kowe ninggalake pun kakang to ngreni. Kamangka prasetyaku kelawan kowe bakal urip mulya bebarengan. Yen nganti sangsara aku kok saku bebarengan kelawan kowe ngreni. Nang jebul. Jebul kowe disikipun kakang. Baling panguyon pangayunaning jagat. Doni mas mustika neng timan ninggal lalis ing sonijen tanpa sira. Kapan siadi bali karuan kang wus ba
bali bagyo mulya swarga ayu kangka welas harso siati kaketu mu Bali kelaman pun kakang manunggal bagyo Ngreni, kowe ana ngendi to Ngreni? Jebul. Kowe aja ngleledo. Ana ing sak nduwuring Kali Brantas wong ayu. Kene to, kene nyaketo karo aku. Kene. Sayektine aja mung ijen kowe. Aja ijen kowe sowaning pangayuhan ing Gusti. Ngreni. Aku ora sengsem. Aku ora sengsem nyawang gelaring jagat. Aku ora seneng nyawang Surya, nyawang Candra, nyawang Kartika. Kaendhane jagat iki jebul amung semu. Amung semu. Aku ora seneng mapan ning jagat iki. Ayo to, ngreni. Aja mung ijen kowe. Kene to. Wong ayu, aku malah ijen ning kono iki kepiye to? Ganggeng. Ganggeng. Ganggeng ana sak ndure kali. Ayo gage. Kandakno. Kandakno tembung manis memanu boros tak ronce iki marang junjunganmu si Angreni. Gage. Ngreni, ngreni. Janjine piye to? Janjine iki kepiye? Janjine mbiyen sapa ya pakti, sapa ya mukti marang pun kakang. Nanging jebul kowe teko karo aku ngreni. Peta apa aku urip ing jagat yen tanpa kowe? Yen tanpa kowe aku arep ngopo? Urip kowe iki kanggo ngopo? Lakuku sing tak pecahi ngalor ngidul ngetan bali ngulon iki terus aku karo sapa? Karo sapa ngrene? Loh. Ora bisa dirasani. Ora jebul kowe teko nang kene to ngrene. Bayo, bayo. Ayo ne. Wis. Piyo, piyo. Ayo tenang. Ini. Ayo toh. Nang kene iki lho. Wah. Jebul, jebul kowe teko. Tenang. Kowe ora teko ninggal pun kakang. Seneng aku. Kowe etok-etok. Kowe etok-etok praloyo wong ayu. Wis toh. Kene bareng aku. Aduh Nimas, wilangan songo lan kali, yen bombong katon mancorong, gonas ganes
merakati amung sira tu ing hati kumantung tuntunging jantung nimas sekar pisang mbok yo sing rada lulut aduh nimas mesti ka aduh nimas wilangan so ngolan kale welasono raga nengson konas kane Mas Panji, Reni. Oh, Reni, kene wong ayu. Aku kapan karo kowe. Eling di Mas Panji Putra. Sopo? Nak Mas Panji. Engkang tesmak to. Nak Mas Panji. Loh. Reni. Sopo? Aku kadang mutuwa. Nak Mas Panji, aja nganti kedelarung-delarung kaya ngono kuwi to. Panjenengan nika satriya tama kegununganing sinatriya. Teko panjenengan malah gerah oneng, Nak Mas. Jebul ingkang prapta menika Paman Patih Kutonowarso. Inggih leres, Nak Mas. Monggo kundur kemawon, Nak Mas. Paman Patih Kutonowarso. Estunipun merucut patuladan kula wiwit alit ngantos tumugi menika, Paman. Ing bab menapa, Nak Mas? Wiwit nalika tasih alit kula menika sengsem. Kula seneng dateng kaprawiran kasudibyan sampeyan, Paman Patih Kutonowarso. Ingkang Gong Birawa minangka jering patih. Patih ingkang wicaksana netepi jejening adil mbela marang kautaman. Nanging sasampunipun menika, Kula ngertos Paman Kutonowarso namung cecunguk. Cecunguk ingkang demen dilatih sukunipun Rama Prabu. Nak Mas Panji, sumangga anggen panjenengan badhe duka dhateng kula. Nanging mestinipun panjenengan ngertos sepinten ajuring manah kula. Ing atasipun kecalan anak pawestring kang kula tresnani. Awit namung kula gegeki dasaring satra kula. Murih negari Jenggala lan Kediri tetep manunggal dados tunggal, Mas. Oh,
Ngono paman. Awit saking getering pangandika sampean. Sampean sampun sesongaran rumangsa dadi kusuma bangsa kanthi ngorbanake anak kanggo nyelametake praja Cengkala. Nanging wis minggir kiblat sampean. Minggir kiblat sampean jalaran sampean lali. Lali. Endi tulunge wong tuwa? Apa ana wong tuwa sing bisa ngayomi praja Kediran Cengkala nanging ngorbanake anake? Pundi tulunge ati sampean Paman Kutonwarsa? Panji, jaganen trap silamu. Kang minggir kiblate dudu paman pate Kudunawarsa nanging nalarmu sing kengser raupo banyu kang bening kowe, Panji Putra. Angreni kuwi sapa? Dene ke wani nandhake ardhaning katresnanmu ora mikir rong kluwangsa Jenggolan Kediri ora mikir penggalihe Kanjeng Rama Lembuami luhur durung maro tuamu Kanjeng Paman Lembuami Jaya apa maneh calon bojomu si Sekar Taji bentah kaya ngapa laraning atine menawa kowe selingkuh lelameran karo Siang Reni Kakang Brajanala. Kang Brajanata, jebul sampean Paman Kutonawarsa Lembuami luhur padha wae manungsa ingkang wuru marang kamurkan, wuru marang wengi sing kamurkan, sampean babar pisan tegel marang kawula, sampean uga tegel marang Angreni. Kakang endi tulunge rasa kamanungsan sampean? Aku ora bisa marang dawuh Kanjeng Nata ing Cengkala. Ya ramamu ya bapakku. Yen ngono, kowe dudu satria sejati. Ora bisa ngeterpake peneran luput. Yen to negara Cengkala ketulungan kowe tak kira negara iki bakal rusak pranatan. Keparat. Pancen keparat lo mingkem lambemu kowe. Kowe sing kudu mingkem, Kakang. Panji, utarno Panji, ojo podo dardah, kowe kabeh podo sedulur. Paman Kutonawarsa, kula mboten butuh sinten sing ngemutke, nanging kula kepengin njejegake atil. Ojo nganti awit akeh manungsa-manungsa sing podo melu tumindak sampean. Mula ora jeneng mokal akeh para titah sing tumindak ninggalake ati nurani sing tegel mateni wong sing tanpa dosa. Karepmu piye saiki? Karepku aku bakal ngisas manungsa-manungsa satria palsu. Oh, bagus Panji. Ilang-ilangan sedulur siji. Saiki ku tak untap kake ana gayane Bathara Yama. Ayo, tak ladeni Kakak. Kowe apa aku sing mati? Buktekke ana papan kene. Wah, dan kerosot. Mati kue kakak. Mati kue kakak. Mati kue kakak. Loh. Aduh. Paman Kutonawarsa,